Dasar sing ngendang Mas Bari Wisanto ketuaane ngeri. Mas Bari asli dalem saking Gundang Seragen. Sok tanggal 24 unjuk gigi ning Toyogo Gundang. Gue nek kira-kira repot ngajak konco Mas Bari. Lukman apa ya? Ayo dijak. Ketok sepel. Masuk dulu dijak. Ayo. Timbang dong anggur. Ayo. Sing bayar yo Bari. Tekan kono gasik bar lo nyekar ning gone Pak Ese. Ono. Paduang kan ono. Aja. Lanjut. Iya. Tertentu malam hari ini di live streaming YouTube ada 6 channel terus. Channel apa wae? Sigit channel, Lawu Sri Kandi, Wayang Nesia, Lawat Maja, Juve Multimedia Record, karo Doyan Dolan. Oke. Monggo live streaming bebas paton logo Sigit channel boten ditutupi ora dikrop. Oh ya aja soal mongso relay ini Sigit channel ditutupi nganggo Joyo channel. Iya. Lanjut kelas ke dulu.
Wis nembang buyuyun iki wah rasane ning ati iki. Cus. Bar pinggir kono dhewe saiki ganti pinggir dhewe kene. Bugi badhe nembang buke. Nah, tapi Bu. Ini wae. Wah, tase ora lali dicamplong itu duite dilebokke tas kabeh. Nun sewu iki saderengipun. Mas Kin nun sewu. Nggih, Bu. Kula teng mriki mboten badhe nembang. Lho, badhe napa? Mboten badhe napa nyumbang lagu mboten. Nggih harus Kula nembang. badhe ngwari ujar. Gadah nadar. Enggak. Winginane ngaten nun sewu. Wes sesuk nek wani munggah panggung wedok tenan. Lah, saniki men kula ndoprak teng mriki lebih dari 2 jam berarti kula wedok kan. Oh, nggih. Nggih, mugi Pak Sikit sak rombonganipun habis menika mangke lancar gangsar lan mboten wonten alangan setunggal punapa niring sami kala karna Gusti kang akarya dumadi. Luar nadari buke gangsaran isi. Tak tunggal. Penangan kirang langkung nggih kula matur kula nyuwun samudra pangersani. Sugeng dalu. Dalemipun pundi apa, Bu? Ngampel jakenan. Oh, ngampel jakenan. Oh, nggih. Wedhuse tesih kathah ya. Namung sekawan dasa pitu. Walah. Kuwi lho di wedhus 47 ora pameran dhewe ngono sing orjine. Allah. Nggih. Duwe wedhus papane dijenengi narke karo dodok. Angurono ki. Benjang tasih badhe wonten keragan busana sugeng dalu. Mangke ngono ndak karipan ya. Oh nggih. Sembah nuwun. Sembah nuwun Bu, sembah nuwun. Mungkin kula tak belajar. Niki do peternak kambing Bu niki. Yoga-yoga enten. Bu Yuyun nggih kambing. Oh matur nuwun Bu Dian. Nggih. Ternak kambing luwari nagar. Mani munggah aku wedok. Layak sing gendere kok semangat begitu. Banjur dia mugi-mugi wedhusipun dados kuatah. Nah, aku anggere garapi sing gendere iki nareki seneng raja. Wah, dek bengi padha-padha nonton ketoprak, kono ndelik aku ndelik ketemu gedabur sudah dalah. Bareng ngerti aku terus aku ditukokke kopi. Makasih Mas Narki, ditukokke kopi sak cangkire. Elok. Ternyata padha-padha penggemar ketoprak. Nggih. Neng nong. Nong. Mbak Eni Wulandari mriki Mbak Eni. Kinutang-kutang pencari solo. Nek ngerti sampeyan niku terus kula kelingan cilikan kula nek nonton toprak. Nonton toprak biyen niku mbane wong siji loro. Iya nggih. Weh, anggere biyen ketoprak mbane paining geyek. Wah. Tenang sing sepuh-sepuh kelingan mbane paining geyek. Terus iki nganu wong sewu Gusti ampun susah terus. Lah darane atus lugone Gusti. Ditumpake napa? Tumpake perahu layar iki Gusti. Lagi-lagi perahu layar. Dadi sami kula riyen nggih ngoten niku nek nonton pangarep dhewe ngoten niku. Wah, iya. Mbane ban
Ngene kula niku jemplis. Oh jemple. Nggih. Nek dari Rembang pati ku paling gaya dagelane masing kak. Wis walah wis sebenarnya. Ngeri. Jemplis nika lanange. Dagelane nika panu nika Pak Marno Kancil Pak Pandi nika. Mboten morot wani mandoyi. Boten. Batek terkenal nika. Jadi ketoprak biyen kali ketoprak sakniki nggih beda, wayangan biyen kali wayangan jaman sakniki pun beda. Pun ada pergeseran. Aku ora iso mbayangi sumben wayangan 10 tahun yang akan datang kita nggak tahu. Nah, pasti akan ada perubahan yang pesat sekali. Nggih. Ngoten riyen anu nggih kebayake ditaleni ngoten niku. Nggih, ditaleni ya, ditaleni ini. Ditaleni ngoten. Deli. Ngono wis luwes ranjang. Terus lagune Gusti Putri ngersake nopo?